Alhamdulillah. Coba. Mikir sakti. Kabeh. Nah, iki ya melu-melu. Cek. Oh bisa. Aku tak pakai yang hitam aja. Gawe sing ireng sampean gawe putih kita ndak cocok mergo gawe putih ora cocok. Ora cocok kono putih kene ireng lho. Iya. Sing putih mau ukurannya rada cilik. Lah sing ireng iki kan rada gede. Rada gede. Dadi genggamannya pas terus ya suarane ya penak. Mbak, niki gede apa cilik niki? Mbak lah aku kok gede kan Bu, nggih ta? Gede. Oh gede. Gede timbang sing kayak mau maksudnya. Mbak senengane sing gede-gede. Maksudnya Mike lho ya. Mike. Ya Mike iki maksudnya, tutuk yang lain. Jadi cekelane penak. Cekelane penak sing gede. Selamat malam. Selamat malam Mbak Puri. Alhamdulillah ketemu maneh. Panggih malih kalih panjenengan pripun wartane sehat nggih? Kabare sehat. Alhamdulillah. Sampeyan kabari terus pundi? Alhamdulillah sehat. Aku rodok kebetok-betok iki. Ya iki mau awake dhewe cara piye ya pentase wengi iki rada ndak kaya biasane. Oh, ndak kayak biasanya. Iki ning tengah sawah. Kok tengah sawah gitu? Iya. Oh, ini sawah, bukan iki lapangan. Esuk sampean durung rawuh mriki, meh tak golekne winih pari. Apa? Ya ben ditanem ning kene. Iya padane kaya bar diluku ngono kae ya. Iki saderengipun ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pak Bu dereng ngantuk nggih? Dereng, Masya Allah luar biasa penonton pada malam hari ini lumayan banyak loh. Banyak sekali dikarenakan ini sudah mendengar dari teman-teman Cipto Budaya mau menampilkan Mbak Puri Ratna. Alah mosok. Kandhani kok. Inggih, ngaturaken gunging panuwun kagem Bapak sinten ingkang kagungan niki wau panjenengan Bapak Sugeng kalian Ibu Taci. Inggih Bapak Sugeng lan Ibu Taci ngaturaken gunging panuwun sampun nimbali putra Cipta Budaya sak kanca. Ngaten inggih. Ugi mboten kata lumpen menika wulanipun tasih sawal. Inggih ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon nggih Pak Bu. Nggih, alhamdulillah. Sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi kawilujengan, katentreman, karahayon, rezeki yang banyak berlimpah ruah. Berkah barokah. Sing jomblo ndang entuk jodone. Sing arep rabi yo gek ndang rabi. Sing duda ya ndang entuk jodoh sing rondo. Rondo. Ya ora apa-apa. Dene apa jenenge? Dene perawan ora oleh ya rondo ya ora apa-apa. Oh ngono. Iya. Tapi ya tak dongake ya muga-muga sing jaga entuk perawan ngono lho. Iya, ndak apa-apa. Loh, tapi jare sing anu ki lebih berpengalaman. Jarene aku ya urung ngenyangi, kuwi nek jarene. Oh, jarene iya. Jare apa ngono Gon, Mas Gogon. Ana ya mantuk-mantuk sing dengar. Sing wis ngenyangi. Inggih, asal lelipur nggih sesarengan kalian putra Cipta Budaya. Kalau mau wonten pamundutan menapa? Pamundutane napa? Apa mau? Ning kertas mau ada Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Sama apa? Tambal ban. Apa tambal ban? Ya iki pinangkonono, krana iki panjenenganipun tuan rumah. Boleh. Buat dokumentasi kagem para rawuh, lan para penonton iki mlebu YouTuber. Oh iya, tidak lupa saya ucapkan selamat malam kepada sahabat-sahabat yang sudah menonton. Iki channelnya wakeh iki mesti apa gak iso nyebutnya satu-satu. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu. Sugeng mirsani sedaya mawon. Nggih. Monggo Mbak Puri dipun Oke, baik. Wah, iki dhisik. Oke. Tambal ban. Iki sing tukang tambal ban ning ndi mengko gane. Enak sing dadi tukang tambal ban. Kan nambel ban, Mbak. Ya. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Mas Kudu. Golek pangan, duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Yo! Pasukan joget ibu-ibu. Pasukan jogetnya mana iki? Yo! Ayo. Sing lor kene jadi joget. Iki. tukang tambal ban. Kecine
untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes wetengku krasa keroncongan ayo Mas Ada Mbak Puri dan juga ada Mas Siwi. Asik. Siap-siap ya. Asik. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ben pecah. Alah pecah maneh. Wah iki mesti rezeki teko. Yo. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ben pecah maneh. Asik. Isih esuk rezekine tambah rumpuk. Oe tambah rumpuk. Oe tambah rumpuk. Oe tambah rumpuk. Oe tambah rumpuk. Bersama Cipta Budaya. Goyang yo. Brigas Audio Idola dan juga SGJ GB Audio. Masuk deh. Ayo lo masuk ke. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan golek pangan urip sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo lo. Yo. Iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik yo Apik. duit kantongan Gose. waya apes wetengku krasa keroncongan. Ayo lo masuk lo. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor ben pecah maneh. Ayo lo. Gose idola lo ini. Teko Pak Sugeng. emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor ben pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah nglumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Ya. Loh, saya langsung mlebu. Lho Pak, lho Iki jenengan langsung kok balik? rumah ya iki lho. Ya Allah. Bos ini ki sing bayari Pak. Jenengan Pak ora Sugeng ki nempel mak. sih. Lah, kok jenenge medhun Pak Gen. Iki mikir sampean cekel.